Wesan namung tumuwuh ya jiwa minaya janma kang sinawang katone saudon saurupan nanging dayane sembada memulya para satriya sajagat raya dawuhe
adamel bedureh kang ngeden rengko sabdane bangkit anuju prana minangka marga pambudidayaning satriya jegreg panyayah tugu sinukarta tatan mubah tatan musik labet menggalih mring momonganira Raden Janaka kang kumbak umbul mring kawontenaning Jagatraya. Kakang Semar darmaning kasatriyan kang kasangkul dening Janaka saya dina ora saya gampang nanging saya werik jagate saya ramping panandhanging manungsa saya kebak kaya ngapa alok ing jagat yen to Janaka ora bisa asung pemadhang paring sanjata pitulungan kakang. Muni wonten carita piwulan kula nyuwun tulung Kyai Semar. Kahanane bumi sakniki kok saya angel iki dos pundi? Iya. Rumaos kula golek sandang pangan kok angele kados ngaten. Luweh-luweh lakune wong cilik iso mangan ngaten mawon pun gedhe rasa syukure. Tobat Kyai Semar, Kyai Semar. Anak-anak kula gemranyah, anak-anak kula kathah. Cacahipun kula gadah penggawean mawon labet kawontenan kedah medal saking pendamelan. Amargi kawontenan lajeng anak kula badhe mangan napa Kyai Semar, Kyai Semar. Kyai Semar kula nyuwun tulung Kyai. Paduka ingkang pinanggenah minangka pamomong sejati. Kula nyuwun tulung paduka saged anuju prana dumateng para kawula minangka wakiling para kawula cilik menawi boten paduka biyantu
Kawula cilik niki mengke bakale dadi emput Yai. Kahanane donya tek saya rempil ngene iki piye? Akeh para kawula sing ngelak ngagak-agak, akeh para kawula sing padha keluwen. Mongko anggonku mapan ana negara Ngamarta kuwi tak enteni dawuh pangandikane para nayaka agung sing mapan ning dhuwuran parandene kabeh kok do jublek iki karepe piye? Yang langit daerah Parangkung car tinon leroko konang aku ne mandali satu sarining awang sasodyane tanpa tadya sacipta-cipta tan raton rantas
pinangge beban dukung nakane kongas ing kandestan nipun wong agung nesko ngira sutireng wirang tresnane kang cilik tanpa lehing cilik ira Kakang Semar sajroning Puntadewa duweni kelungguhan Nalendra mring negara Ngamarta iki gedhe rasaning atiku tinunggunan Kakang Semar nanging beda kaya adat saben kalungguhan iki kaya dene kelangan mustika dene Kakang Semar wis suwe ora nganti kadang-kadangku Pandhawa ribet saya cedhak pepadang saya adoh kaya dene dununge Kakang Semar. Kakang Semar pamong sejati kuwi miturut pangrasaku minangka bab kang kudu lumanku kanthi jejeg ajeg lan ora mingkuh. Mula ana tetembungan jejeg lan daya ing peperintahan kuwi gumantung marang mustikaning kraton. Ya kuwi pamong sejati kang titimangsa iki ndak anggep Kakang Semar kang bisa ngrengkuh marang kadang-kadangku Pandhawa. Mula ndak suwun kanthi banget ya Kakang. Aja nganti Kakang Semar adoh saka lakune para Pandhawa ya Kakang. Tumindake rumangsane wis bener dhewe sing kleru kawulane. Aku njaluk tulung marang Kakang Semar dene Kakang Semar bisa paring pepadang mring para kadang Pandhawa Kakang. Yo Kakang kabeh para kang sumana ning ngarsamu iki sejatine amung njaluk pitulungane Kakang Semar supaya Kakang Semar bisa beboreh mring rengkane para kadang Pandhawa kabeh lan uga titimangsa iki ngaturi kawuningan dening Kakang Semar kalamuntuk Yayi Janaka murca saka negara Ngamarta sirna tanpa lari kamangka Yayi Janaka kuwi tansah gegandheng kanca kelawan sira Kakang Semar kula kang saka kuwi Kakang. Aja nekake dening para kadang Pandhawa ya Kakang. Ae. Bagak-gaguk sadulita mbah. Kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhat dene para penggedhe sakmenika sampun kepareng rawuh tindak mapan wonten ing sudung kula. Adat sabenipun sowan wonten ing negari Ngamarta ingkang sowan mriku menika namung tiyang gembel kados kula. Ning niki paduka kersa rawuh wonten ing mriki kula matur nuwun. Nyuwun sewu nggih. Nggih ngaten niki panunggalanipun
watak wantuning penggede sing senenge mung lerokne ngisorane niki nggih ten mriki niki. Kadang kala guneme mung nyalahke ning boten gelem mulat sarira, boten gelem nolih kalih gitoke dhewe. Anane kabeh do lunga, anane kabeh do ngedoh niku perkarane napa? Kaya dene wong luku. Anane Pak Tani ditinggal kalian kebulan sapine niku perkarane napa mboten do dingge pasinaon. Kajeke lelakon ngaten iki mboten namung pisan jiniki ning kok marambah makaping dibolan baleni niku pripun? Sampeyan ngerti napa mboten? Sing jenenge penggede niku kedah duweni rasa kawicaksanan, tresna tenanan kalian para kawulane. Sampeyan biyen nalika sakurunge disumpah dadi penggede, dawuh pangandika sampeyan arep ngayomi karo para warga ingkang mapan wonten ing negari Ngamarta, ngayomi dening para kawula cilik. Ning sakniki sampeyan pun dadi panguwasa mapan wonten ing negari Ngamarta. Wong cilik niku mboten butuh janji kalih janji ning butuhipun bukti. Napa kurang suwe anggon sampeyan lenggah mapan wonten ing negari Ngamarta. Nek ditutuh karo kawula, isane mung nangis karo wong cilik ngeten iki. Pun selang eplok-plok kagetrusan kapiranmu rinangkul kinempet kompet dosan retnaning kawono akan semaraku njaluk pangapura mboten sanjaluk ngapura mboten sanjaluk ngapura tur sampeyan manglenggah melih ten papan sampeyan. Nek sampeyan pengen ngerti nesune Semar nggih bengi niki. Nek sampeyan pengen ngerti nesune Semar nggih bengi niki, timbangane niki mengke bakal ruwet diganti mawon. Mergo bakale mutawatiri ngono. Sampeyan napa njaluk diganti klumban sampeyan? Kula niki ngertos, kula niki sinau kalih jagat Semar niki pun suwe urip wonten ing alam donya niki. Lan sedaya mapau mboten tebih kalih sing jenenge coba. Sing cilik ya dicoba, sing gedhe kados sampeyan iku nggih dicoba. Wong cilik ora kuat cobane, gelem nyolong jupuk niku godane wong cilik. Wong gedhe kados sampeyan duweni kelumban, ora kuat cobane, yo gelem nyelingkuhke dhuwit negara. Korupsi. Sing ayu ya dicoba, sing elek ya dicoba, sing bagus ya dicoba, sing elek ya dicoba. Sing bagus ora kuat cobane, kegantengane nggih rusak hardaning hawa nepsu. Wong wedok ayu ora kuat cobane, rame ya 750.000, sepi ya 75.000 ngoten. Sedaya niku dicoba. Wong cilik kados niki, kados kula niki dicoba imane, pengen mangan sate kambing. Niku cobane ora iso ditindakne mergo ora duwe dhuwit. Wong gedhe kaya sampeyan niku nggih dicoba.
jane duwe dinggo tuku sate kambing niki kala mangsane kolesterole dhuwur, asam urate dhuwur. Niku sami mawon. Sakniki nek kintene sampean ora iso ngrampungi perkara negara Ngamarta. Sing dadi Ratu Semar napa niku? Dibalik sampean mang dadi pamong sejati kados kula, Semar tak sing dadi ratu niki mengke bakal enten lakon Semar dadi ratu. Pun sampean mang ngangen-angen jroning penggalih sampean dina niki Semar ora arep ngadeni sapa-sapa, Semar arep nesu. Kang lumampah kumpul saduru-duru satototan karo kani yang jojo miwa bendingong kong pesang ninjo mantri kami cucuking Prawadyabala Yai Semar piye Anoman kowe tansah setya bekti karo aku inggih Yai. Ora to aku ki saurung arep guneman karo kowe akeh-akeh. Kowe iki saya tuwek tek saya bagusmu kaya ngono. Kowe iki ora saya tuwek saya elek ning kowe saya ketok mencara. Mawa teja ya awit saka katresnanmu dening para kawula cilik ngene iki. Anoman inggih Yai. Sawetawis kula tansah setya bekti dumateng Paduka Kyai Semar. Kula ngrumaosi bilih Anoman boten badhe saged tebih-tebih saking Paduka Kyai Semar. Bagus. Ya kaya ngono kuwi penjalukan. Aja terus wong tuwek kaya aku ngene iki nek kowe wis kondang maunang-unang terus mau tinggali aja nganti ya Anoman. Boten Kyai boten. Ya merga nom-noman saiki kuwi sing dindelne mung nesune tok. Doran duwe tata krama adoh marang kabudayan.
luwih-luwih cukul enom terus duweni panguwasa tur dasare duwe dhuwit rada dikanggokne sithik kemlintine wis undul langit senengane adol swara omong kono dol kene omong kene dol kono adu-adu sing durung karo nyatane kudune doko kalingan karo lagu senengane rasan-rasan iku walane setan ngono kae mula saiki akeh wong pinter ning jiwane tipis ora duweni rasa isin adoh saka rasa welas senengane memungsuhan ngrekoso sithik isine ming sambat dituturi malah ngejak gelut kuwi jiwane bocah-bocah saiki iso ngregem bumi mung merga saka piranti sepele sing bisa digawe nyangdi-nyangdi bisa bener lan bener yen bisa ngecakne ning jos iso keblinger nek ora weruh trap-trapane iso nyedaki sing adoh ning jo iso ngedohne sing cedhak mung perkara piranti kuwi ning kono pepak arep goleki apa ae iso temu goleki dalan delik ya iso lumantar kuwi tinggi pesen apa-apa ming karyaba wis eneng pijetane gari sing dipesen apa gari narik duwite arep pesen apa gari narik duwite sing ditotohke pira jiwa-jiwa sing ora becik iki sing lagi tumeka ning jagat rame iki Anoman nek ora ndang dibrantas kahanane sing tentrem bumine iki kok saya ora karu-karuan kudu enggal notohke jiwa aja nganti lirwa notohke jiwa aja nganti lirwa jarene Bathara Guru dina iki arep ngudhunake wahyu sing jenenge Wahyu Toh Jali ya sinebut Wahyu Toh Jali abadi tak budidayane merga iki jalukane sing ngreksa kene sapa ngerti Wahyu Toh Jali abadi iki bisa dadi lantaran tentreming jagat iki ya Mas inggih sendika pangestuaken dawuh Semar dina iki lagi nesu Semar dina iki lagi nesu nadyan tondara-daraku Pandhawa kabeh do njaluk tulung karo aku. Aku ora bakal paring sabiyantu men melar nalare, men mekar pikire. Kersa jengandika Kyai Semar kados pundi dina iki kowe tak kanthi adoh. Dina iki kowe tak kanthi adoh saka kene. Ayo tak kanthi nyang Gunung Tidar. Tak njaluk kepiye karepe para dewa gore bakal mudhunake Wahyu Toh Jali abadi iki. Sendika mangestuaken dawuh, monggo kula dherekaken Kyai. Ayo digelak lakune aja kaya bocah cilik Anoman. Untak pening samangka kagut
mayut sang yak sendra kura rupa mansos kati amin pang sempal kapal selo-selo kaplasan satu rumah dumang fungsi kaget kaku kang Joko bumi tobat samagis likara dina anakku ngger wong bagus anakku ngger wong jentara Srani dewa Srani wonten dawuh katimbalan Kanjeng Ibu sumadong dawuh pangandika paduka Kanjeng Ibu iya ngger wong bagus anakku wong jlonet satemene duweni rasa gelo kegelan marang jagat iki ya kuwi ora ana liya mung kejaba ibumu wong bagus paduka kogel kegelan dumateng sinten Kanjeng Ibu ora ana liya mung kejaba karo tilasaku ya kuwi bapakmu Bathara Guru mergo kang ibu krungu kabar kalamunta kalungguhan iki dewa bakal mudhunake wahyu sing jenenge Wahyu Tohjali Abadi kamangka pukulun Sang Hyang Bathara Guru kuwi duweni anak kowe bagusmu kaya ngono gagahmu kaya ngono parandene kowe ora iso duweni kelungguhan bola-bali Wahyu tumeka ana ing aja padha sing entuk Pandhawane ora ngono para putra Pandhawa kowe iki kapan entukmu Wahyu kamulyan iki mau besok iki entukmu kapan Dewa Srani Mula kan saka kuwi Dewa Srani dina iki mara gage kowe munggah ana ing Kahyangan Suralaya njaluk marang bapakmu dhewe njaluk marang bapakmu pukulan Bathara Guru supaya kepiye carane Wahyu Tohjali kuwi mau bisa sajiwa kelawan kita kula Dewa Srani. Mriki nyuwun pangestu paduka Kanjeng Ibu dinten menika ingkang putra badhe minggah wonten ing Kahyangan Suralaya. Ora usah nganggo dedaka ya. Ora usah nganggo dedaka. Aku ngerti ento kowe iki jane ngono wis ngapalke ning wis ora usah ditokke mergo aku ora pati yakin. Kan kok kala wau sampun kadung kula cekel. Wis to mbok cekel paling ya iki totokane mikmu mati. Tok mikmu mati. Apa meneh mripatmu sing sisih kiwa kuwi wis abang sing tekan putih. Apa digawe abang kabeh Dewa Srani mboten. Mboten Kanjeng Ibu. Kula nyuwun pangestu paduka Kanjeng Ibu badhe minggah wonten Kahyangan Suralaya. Ngati-ngati Dewa Srani. Sing ngati-ngati mara gage munggah ning Kahyangan Suralaya aja nganti kaya bocah cilik Dewa Srani. Meko mendung tu miyung meko
anjing puspita arum kasiring samirana Sekar kadung ngas kandanyo Maweraras ronaning driya Paman Suni kados pundi anak Prabu kula wedi paman punta mboten saged wedi niku napa mboten saged Ratu kok jirih niku pripun mosok diceritani demit-demit ngene kok terus mendiri Ratu betul Pak Senaki slikur dina kowe netepi janjimu tekan kene tenan kowe sing kuni inggih kula ingkang sowan dumateng Jingandika Sang Bathari Durga murugake maju sing dadi lungguhmu kene sing kuni kula dinten menika sampun kepareng marak sowan wonten ing ngarsa Jingandika Risang Bunda Bathari Durga. Iya piye kowe arep duweni kekarepan sing kepiye? Kula napa sampeyan sing ngatur? Sampeyan sing bae paman kepiye iki mengko karepe Sang Hyang Bathari Durga inggih ngestaken dawuh. Kaparenga kula badhe munjuk atur wonten ing ngarsa Jingandika menawi ta lepat kula nyuwun pangapunten saderengipun. Anggen kawula sowan menika estunipun badhe ngaturaken uninga bilih wonten ing kalenggan nika sampe paduka sampun mireng ta. Iya. Dina iki Jawata bakal mudhunake Wahyuta Jali. Lah niku Paduka langgih sampun pirsa piyambak Sata Kurawa luwih-luwih para putra Kurawa niku anggere wonten wahyu mesti ora isa kecondhokan wahyu wiwit wahyu napa mawon wahyu Jayeng Jati wahyu Trimanggala wahyu Topeng Waja wahyu Makutharama lan sanes-sanesipun paribasan sampun kula itung niku wonten cacah wahyu cacah 114 wahyu niku para Sata Kurawa sitok-sitok mboten saged nampi wahyu menika kala wau pramila saking nika kula lan anak kula Duryudana sowan dumateng Jingandika kados pundi caranipun nadyan ta wonten syarat sarana wahyu nika saged dipun tampi dening para Sata Kurawa menapa mawon badhe kula tindakaken Sang Bathari punjing langit kelap-kelap katone genjang alis Risang mawe kadrung
menapa kemawon ingkang badhe paduka dawuhaken dumateng kula lan ugi anak Prabu Duryudana sauger wahyu niku mangke saged dipun tampi dening para Sata Kurawa niki mengki bakal dipun tindakaken sedayanipun nadyan to kuwi abot pun to amrat kados napa badhe dipun tindakaken sing nomor 1 para Sata Kurawa bakal kecondhokan wahyu sing jenenge wahyu to jale abadi yen to besok para Sata Kurawa yen to wis mati besok dadi balane Bathari Durga kowe sarujuk nggih kula sarujuk benjang menawi to para Sata Kurawa sampun pejah mongko menika sampun nampi wahyu Sata Kurawa sukmanipun badhe tumut jengandika Sang Hyang Bathari Durga bagus dene kang angka loro iki rada angel lho sing ngene kenapa kowe lak yo ngerti dhewe yen to Bathari Durga kuwi suwe ditinggal karo Sang Hyang Bathara Guru tegese aku iki rada anyaran pendak dina turu ora ana sing elus-elus turu ora ana sing grepe-grepe lho kan saka kuwi besok yen to kirane wahyu bakal tumama dening para Sata Kurawa apa kira-kira apa mburimu kuwi Duryudana kuwi gelem ya kuwi ngladen nyapa sing dadi kekarepane Bunda babakan hawa nepsu terus pundi kira-kira wong sing gagah gedhe dhuwur Duryudana kuwi apa ngladeni bundamu piye nggih anak Prabu kados pundi kinten-kinten sing ngandika menawi kaliyan Sang Hyang Bathari Durga mengki kanten kinten-kinten sagah napa mboten kowe ladalah nggih sagah nggih purun kula purun piye sing ngene nggih Sinten Prabu Duryudana sampun sagah Duryudana piye ana kok gagah dhuwure kaya ngono Bathara kok gagahe kaya ngono ngerti kowe awakku gatel kabeh Duryudana awakku gatel kabeh Bathara sing ngene kula wonten dawuh katimbalan tiba iki kudu nganggo rekayasa kowe bisa mateni para Pandhawa mengko wahyune bakal tumama karo kowe ning carane kudu ngene iki kados pundi ladalake kula rujuk kula cocok kula cocok nek kita manitaken karo wis gawa piranti para wadyabala apa urung nggih sampun kula cawisaken para wadyabala sagelar sapapan wonten ing kalenggahan nika boten namung Sata Kurawa ning kula mbeta piyayi bayaran kula mbeta tiyang bayaran sendika ngestaken dawuh pangandika paduka budal dina iki ya sing unik nggih ning budalanipun kaca nomor 9 kaca nomor 9 ya sing unik sendika mangestaken dawuh duk ngene nggih ya semono diaken tenan dinggo ngeprint wis pirang-pirang ora dinggo iki parat dadi seneni bojo budal dina iki segone sendika pangestaken dawuh Sang Bathari
langit klap-klap katon. Kadang bulan kekoncaran nodong lingkung nama sipi suwun kanthi sanget paduka Kyai Prabu Puntadewa kalenggan menika sampun ngantos menggalihaken dumateng murcanipun Yayi Janaka ingkang sawetawis wekdal musna tanpa lari saking negari Ngamarta. Nggih, Yayi. Monggo kula aturi krangkit dumateng kesabaran bilih wontenipun lelampahan nika mangke sageta minangka dados colok pepadang tumrap negari Ngamarta menika. Kyai Prabu, kowe kudu gedhekake kesabaran kepiye carane para Pandhawa kabeh bisa nindakake lakon iki kanthi sembada kang jinangka Basuki kang Gaesti. Para Pandhawa kadidine mustika ingkang nedeng rengka nyatanipun Yayi Janaka sampun kepareng sirna tanpa lari lan ugi kawimbuhan Kakang Semar Badranaya ingkang sampun boten kepareng mapan wonten ing negari Ngamarta nalika semanten paduka pirsa piyambak bilih Kakang Semar duka mawantu-wantu dening para kadang Pandhawa kedahipun wonten lelampahan ingkang kados mekaten wonten dunungipun Yayi Arjuna ingkang saged angirantasi kang sarta ambabat tarungkut Yayi ingkang raka ing negari Dwarawati sekawit sampun matur ngersa jingandika mugi-mugi paduka Yayi Prabu saged ngagengaken rasa sabar lan ugi ikhlas menawi paduka nyuwun wonten ngarsanipun Gusti kanthi sarana
jembareng penggalih kula kinten kalenggan nika badhe saged uwal saking penandang para kadang Pandhawa sedaya Yayi. Pridhu mawur mangawur-awur-wurahan pangarane ajurit gong maguru bangsa tata kaya bubuwur pandriting turangesti kula ingkang suwaken kula ingkang suwaken sikapala kang tumingal lan sampung samyama para saset latengko sayang kumangun saniti bidang jawai dipikir latino ngetalihun kotor wiroko namit pada Kalimantan metin penoy nilo-ilo tuni jumawanoi pulahan dipun tepangaken mawon nami kula Begawan Tali jiwa kula sok diceluk Mbahko ngaten mawon. Paduka kuwi saka endi penemban kula kawula paduka piyambak saking negari Ngamarta niki pun ndang bras-bres banget ngaten mawon nggih. Anggen kawula sowan nika estunipun ingkang sepisan kula namung badhe ngestu padha dhumateng Paduka Sinun Prabu Puntadewa dene jangkepipun. Anggen kawula sowan wonten ing mriki menika estunipun kula niki mewakili para brahmana Wasupitri Kyai ingkang mapan wonten ing negari Ngamarta mriki. Babagan apa penemban? Cekak-cekapipun para brahmana sedaya niku sami demo mboten seneng kalian Paduka ingkang sinuwun. Mboten seneng kalian Paduka Sinun ingkang mapan wonten ing negari Ngamarta dados nalendra wonten ing negari Ngamarta. Dasar nganggo dasar apa? Dasare para brahmana ingkang angka setunggal. Nyatanipun dinten niki Paduka sampun boten kepareng dipun tenggani dumateng mustikaning Pandhawa. Para kadang Pandhawa inggih menika Raden Janaka menika oncat saking negari Ngamarta lak ngaten ta? Iya, jalami la menika. Wong karo dhuwure dhewe wae ora akur kok kon akur karo kawulane niku pripun carane? Karo dhuwure dhewe niku mboten akur Janaka niku. Ning kon karo kawulane kok kon akur niku carane pripun kula niki mboten maiben nek Janaka niku wonge bagus gedhe dhuwur ning nikine kadang-kadang ra dinggih. Mesti lunga saparan-paran kula niki ngertos bingunge sampeyan niku kula ngertos. Karo dulur ora rukun sing angka kalih. Mustikaning para Pandhawa inggih menika pamonging jiwa minulya. Jarene Semar nggih lunga. Jarene dina niki Semar nggih lunga saking negari Ngamarta. Pamonge ora seneng, kadange dhewe ya ora seneng karo Pandhawa. Lah sakniki bingunge para brahmana melih. Sakniki kula badhe tanglet dasaripun panembah wonten ing negari Ngamarta menika menapa? Dasaring panembah para kadang Pandhawa ora ana liya mung kejaba jimat jamus kalimasa. Lah niki nggih salah melih. Wong kok nyembah kalih pusaka niku pripun? Wong ki nyembahe kalian mrika kalian Gusti sing akarya jagat.
para Pandhawa kok nganggo panembah kanthi adhedhasar lan lelandesan jimat Jamus Kalimasada niku salah. Jimat Jamus Kalimasada niku mung gaman kok sembah kok dipundi-pundi niku pripun. Sakniki kula badhe nyuwun wekdal kula wanek-wanekne niku. Kula wanek-wanekne umpami jimat Kalimasada niku kula suwun ngoten pripun. Jimat Kalimasada badhe kula lebur, badhe kula sirnakne, paduka badhe kula jak manembah kanthi srana Dewa Siwa ngaten pripun. Kyai, cangkemmu menapa? Sewu Kyai Prabu. Pun nang kuat-kuat. Pendhita wis namu kowe mang jeneng sapa? Begawan Tali Jiwa. Begawan Tali Jiwa. Kowe guneman kaya ngono kuwi nganggo landasan waton ning apa guneman sing tanpa waton? Nyuwun sewu paduka menika sinten kowe ngaku dadi wong amarta? Yo. Kowe ngaku dadi wong amarta ning ora tepung karo aku iki sapa? Malindra Mandura Prabu Baladewa. Oh, alah sing jenenge Prabu Baladewa niku sampeyan Baladewa. Baladewa. Tali Jiwa. Kula wonten dawuh nek omong rasa banter-banter kok nyakon Dikira budhek kok piye kuping kowe iki. Ora bener piye? Dasare negara Ngamarta sing jenenge Jimat Jamus Kalimasada arep tok lebur arep mbok sirnane ngono lho. Nggih, leres. Kowe guneman kaya ngono kuwi apa mbok pikir kanthi lebur? Sing jenenge Jamus Kalimasada kuwi mustikane para Pandhawa. Kowe budhek. Sing jenenge para Pandhawa kuwi ngagungake marang sing jenenge Jimat Jamus Kalimasada. Kuwi ora sing jenenge nyembah karo Jimat Jamus Kalimasada. Ki babar pisan ora. Ning kuwi jenenge budaya. Budaya kuwi kudu diuri-uri lan diurip-urip. Yen kabeh kudu gugu karo dapurmu. Apa-apa ora kena, apa-apa ora kena. Kuwi mengko suwe apa sedhela cekak cukupe budaya malah saya adoh saka negara. Pokoke kula mboten ngandel. Dinten menika menawi to para Pandhawa mboten gugu dhumateng kula niki elek-elek kula niki nggih gadah putra siswa ngeten. Siswa kula niku kuwathah sanget. Menawi kan niki ngrubuhke Prabu Puntadewa kon lunga saka negara Ngamarta, dinten niki kula sagah sabiyantu kalian murid-murid kula sedaya. Kowe dina iki arep nantang perkara karo Prabu Puntadewa. Yo. Tegese kowe arep wani karo Prabu Puntadewa. Ora Ngamarta adol pangrungu. Ketoke kowe iki nganggo kethu. Ketoke kowe iki nganggo kethu ning kelakuanmu gedhanmu kaya asut dundak tukak boko cakepmu baji. Hei, ojo bingung. Iki Puntadewa. Baladewa ki jebule wong sing kuwi to jebule kok gualake ora mengungkuli bojoku. Baladewa ki jebule kuwi para putra siswaku kabeh para kaki kerbuten Pandhawa Puntadewa sing ngenteni. Wah kabar bertajuk Raksini Bro. Ampian loyong dalam putra bertanati. Ora ana Prabu Baladewa ki krek kuku sawo. Ngomong matur suwun ngatake sopo. Wis ora usah nganggo apa kuwi jenenge Maneka Marna ya no. Rene. Ora sida jinemok rasa. Ngaku lho. Ndak ra iso suwuk. Mbah. Suwuke ning Irama Tanggung apa ning Irama Dadi. Wis pokoke awake dhewe ngaturke panuwun sing tanpa upama wis.
ora susah kaken gunem sing tanpa guna muga-muga antuk pengasih Hyang Agung PG Rejosari kene tansah diayomi dening Gusti kang akarya jagat amin Allahumma amin yo jan tenan nok ngedeg-ngedegi tenan nok bengi iki nok kok iso ngono bengi iki kuwi sing ditunggu-tunggu dening para kawula utawa brayat agung sing mapan ana ing kawedanan kene no. Iya to. PG Rejosari menggiyakan utawa menggiyakan ya apa. Dina iki nimbali awake dhewe supaya gelar kelir ana ing kene ana ing PG Rejosari kene. Ngono ya, Mak. Ning saurunge lampune diurupke sik, no. Iya. Kupu-kupune kuwi diurupke. Nggon kupu-kupu kuwi diurupke, no. Iya. Iki mau aku ya krungu. Lampune nggone yang dadi padangke, no. Iya. Jan ngaturake panuwun ramene regene ora kaya bengi iki ya, no. Iya. Malah panjenengane GM-e awake dhewe no. General Manager ingkang mapan ana ing Rejosari. Heeh. Panjenengane pepundenku Bapak Andris. Nah, ini. Bapak Andris ya gini, panjenengane Bapak Andris tresnane karo awake dhewe no. Asmane becik banget ya, Mak. Bapak Andris Dahana Saraya utawa Bapak Andris Dahana Saraya. Lho, kuwi jenenge weloke kaya ngono lho, Mak. Iya ya, Mak, iya. Nalika semono ngebel karo awake dhewe supaya dipitaya ngregengake pakliran ing bengi iki. Ngono ya, Mak. Jan, ndedonga ning ngarsaning Gusti, muga-muga PG Rejosari kene tansah binerkan dening Gusti, panjenengane Bapak JM tansah pinarian rejeki ingkang barokah, muga-muga panjenengane tansah dipun paringi dirga yuswa, diparingi kesehatan. Besok nek putrane ditemokne judune ngendikane iki mau wayangan no. Iya to. Wis disekseni danyange no. Iya to. Nek Bapak JM besok kok kagungan kersa ora sida wayangan, iki mengko bakal rugi yo. Rugi. Sing rugi sapa? Sing rugi aku no. Oh iya. Aturake panuwun sing tanpa pindhan marang para-para sing astana ing kene lagi teka dok dijamu istimewa no. Iya, dijamu wis komplit banget. Daharan cuma wis lho, unjukan apa kuwi jenenge sinden-sinden munggah panggung lagi lenggah tet metetet kuwi mau terus diparingi susu panas. Oh, iya ta? Iya. Ning dalange iki mau kopine durung, no. Iya. Sakjane, Pak. Iya. Nyuwun karo Mbak Nina ya, Nak. Wah, Mbak Nina tenan hibate ora umum. Wah, jan dinas trampil, Nak. Dek kok sampeyan teko kene iki jam piro? Dinggo engko rokokmu apa ngono kuwi? Iya. Rokokku anu apa jenenge? Isi double klik aku ngono. Iya. Akhire terus apa jenenge? Rokok yoga-yoga apa, Mas? Mas Putut, iki mau rokok yoga-yoga apa aja nganti nguciwani. Oke, siap, Mbak. Yoga-yoga iki mengko rokoke Surya terus diparingi gero alhamdulillah. Iya. Aturake panuwun ora dene dipengke aku ditareni rokoke apa, Dik? Pun sak paringe. Terus diparingi akeh banget. Wis pokoke ora mungkin kok ning kene nganti kasatan ya ora mungkin. Ora mungkin wis to. Piyayi kene iki yo piyayine terampil kabeh kok, Nok. Iya. Jebul mau gremes saiki penontone kathah. Akeh nok tenan. Ora mung mligi penonton menungso tok nok. Ning samping ngono kuwi eneng apa jenenge rumah hantu barang. Iya. Batenku iki mau eneng pidato kok terus ning ngono ki nangis drenging ki apa. Aku terus kelingan anakku sing ning omah nok. Iya. Iki ra susah kok kan gunung sing tanpa guna awake dhewe ditimbali sowan komplit ana kesinden cacah Jirolu Patmo 6 karo Mbak Elisa. Pak Digareng wis rampung. Oke, siap. Aturaken panuwun sing tanpa pepindhan langsung digas wae yo, Mak. Digas wae. Wis suwe ora petuk karo Pak Digareng tralala no. Yo, diaturi munggah. Dadas kae ngono. Monggo Pak Di.
D ngasno, monggo Pak D. Dedoko, monggo dedoko. Kaya, yuk. Kaya kuburan Aku sekali lagi Mas Kamu. Mantanku sing pojok dhewe di analogan lho. Mantan pembantu. Yo. Yuk. Dalu Pak Digale. Sugeng dalu Mak Cange Mbak Limbuk. Yai sepuh ki aja lompat-lompat to sampeyan. Tandung-tandung jule. Iki nek ora kanggo mumbul hawane adem udane nganti atis lho iki kudu ngetokne keringet eneng iki. Betul, tegese wonten udan nika tegesipun berkah kagem PG Rejosari. Derese udan iki padha karo derese rezekine PG Rejosari mriki. Derese udan iki padha karo derese rezekine sedaya para penonton. Allahumma amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Piyai sakmene tumplek-blek ana ing kene bot-bote kepengin weruh utawa pengin mersani karo manusia milenium kok sampean ngeten iki nggih Pak De. Saudarane manusia milenium iki lho. Ya, Yo pamriksa semene katahe niku betek-betek pengen nyengkuyung PG Rejosari. Betul. Anggene syukuran gelar budaya wayang dalu niki. Nggih. Iki bentuk masyarakat melu ndarbeni sing diarani PG Rejosari. PG Rejosari. Menika dipun unceki Pak De. Lah, PG Rejosari. PG kuwi saka tembung pabrik gula. Pabrik gula. Rejosari kuwi